pewanasnya banyak ya. Iya. Pewanas. Aduh kucing ya. Iya, itu takut ya. Ya. Mana bisa mijet ah? Bisa. Ah, ini tuh sih pasang kilo kayak orang apa ya? Tukang pijet. Loh. Ah, delok ae. Parah nih, parah. Iya ae. Kamu kalau pasang kilo nak orang ya. Kucing iki beteng iki. Engko lek kati lahir tak ani. Terus mana itu soalnya kang Engko mijet. iso iki aku Coba ya. Mau kalau mijet. ini. Dimak-mak berarti ya. Aku dari dukun lahir yo pinter dah. Kan, yuk. Ya ayo ngincung bojo pasang kilo. Bisa akan. Ayo ayo. Iya saya. Waalaikumsalam. Sinten? Oh. Mlebu. Walah. Cari ini loh, Roma. Iki mau aku iki kudu greges. Arepe pijet iku ora enek sing ngeruk, nggene tukang pijet. Bahasa kelang ndi? Metu iki mau mbong nandi. Mosok iki bojone loro ditinggal mama kurang ajar. Wis ora tau ngreken masih bojoe loro ngelu. Oh, sing loro. Ya wis awake iki lho rasane keri kabeh ngono lho. Mosok keri. Ngono anjane rasane awakku iki. Delok, Mak. Amit lho, Mak. Loh, koyo sosok anget aja makan. Iya, jadi. Suwe dhuwur. Sosok anget. Iya. Dendi ndek ana sing tukang-tukang pijet apa Pak Mantri. Lha tukang pijet iku cak kuprit iso asine Mak, mijet Mak. Gue pas ora cocok. Lho, Jadi cocok lagi ku mang dipraktekno nang aku mijeti kucing barang. wah. Kucing, lho, kucing ben dari lahiran. Aku udah didukuni, Mak. Iya. Dadi dukune kucing. Iya, bukan kucing man. Pinter mijet. Ngomong kucing gak menang nang aku. Terus Tak mek Kalau boleh mana deh yo pijet aku kuprit tahu. ya wis Iso mijet. ya enggak apa-apa lek iso pijet. Temen duwe minyak opo lho, hembody apa minyak jelantah Minyak apa. goreng aku sing duwe. Tak apa minyak goreng. Tak goreng pisan ya sampean. Golek ana mburi kono akeh nang. Gak waras. Bojone Mas Angkil yo karo aku tengwe sami niki. Mak. Waduh, lah aku mulai goreng gere lah ya. Wis harus penting waras. Dengan syaratnya Mak. Lho syarat iki. Waduh, lah aku mulai goreng gere ya apa? Yo wis. Penak, sampean nunggu rumah iki nih. Apa ngene ae, Ndut? Sadurunge dipijet apa njauh tolong aku golekno Pak Mantri. Wis gampang ku ae wis meneh wis anu sih. Dijero Pak Mantri sih ayo. Wis Sik. Dijero Pak Mantri sih ayo. Oh wis gampang. Orang Pak Menteri kok lek padha gak waras ya Bingung bingung. mari dicek Pak Mantri dipijet tak Dipijet gak apa-apa ngono lho Kok apa. dia suhu-suhuwe saraf-sarafe ngono. Iki terus iki gak kanggo. Yo kanggo. Kanggo bener kene. Cek kene sik, engko cek dicek karo Pak Mantri sik. Oh iya iya wis. Tolong ya Ndut ya. Iya. Sampean turu-turuan ae, Mak. Ya turu. Wis ini. Oh, saat ini Mas sampean Ajarono Pak Mantri sih ya. Ya wis turun bro. Oh, kilo Pak Mantri. Waalaikumsalam. Monggo. Oh, nggih, monggo-monggo. Anu enten perlu. Enten perlu napa nggih? Nomor niku sageden biyane anu ah. Mbak Sangkil ah. Oh, Mas Angkil. Oh, Mas Angkil sing mriki niku. Nggih. Oh, ini sakit. Ajenge nek diperiksa ngoten Oh, nggih. Saniki napa? Nggih, sakit sakit nggih. Oh, saged, monggo, saged. Oh, nggih, Mun. Monggo. Nggih, monggo. Nggih. Oh, nggih, nggih, monggo. Mas Gendut, tolong dengan tak kenal alat kula nggih. Oh, nggih, niki ah. Nggih, niki. Monggo kula betaken. Nggih, monggo. Wis aku tak mereken ya, pijeten ya. Iya, Ya wis Pak. aku. Mak timbang ngenteni yo. Ngenteni Pak anu disuwen. Suwen ke anu. Tapi aja ngentut lah ya. Ora. Enggak mesti tak ngentut. Iki ini masuk minyak ini. Enak ah? Enak. Aja temen-temen. Lho. Loh, kok Ah. Sik,
Selete kok berene, Pak. Kene opo, Mak? Iya iki. Aduh. Enak. Gak enak bisa lho. Oh, wis aduh. Mesti Pak Menteri ini anu takon mulai ya, golek wis penak. Enak ora? Gak enak. Oh. Wis. Ini kayak dia nih. Oh, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Gini. Oh, nang dia itu kayak mang sing Ini nyuruh Pak Menteri ya, saya ngenteni. Ini Pak Menteri. sampai dipijet sampai Ini loh ning. Situ bisa ini. Jadi Mbak Sangkil. Kalau Kula anu niki geger nggih anu kaya rasane niku kering kabeh. Oh, mata. Nggih. Gini. Kalau persoalan dia. Nggih. dong gitu. Ya anu. Jenengan periksa dia, damel. Kalau amit Pak Menteri, nggih, belum datang. Nah, ini kalau tambah mereka dan saya Niki. Tiga saya apa lokal ini kalau misalkan di senang satu awak ini terus Niki Saya nyentek gak iki. Iya, itu ya. Niki suntik ini. Jarume nih. Nah, Niki cantik suntik dia. Seberapa iki kayak kan apa nih? Oh, Niku tambah nganu Mau jangan berkerumian. Kalau bisa begini. Napane niki sing ajenge diperiksa. Berarti nemen sampean, Mak. Iya. Koyo ngene anak Mak. Cobi riyen kalau padosi sing sakit sing pundi ya. Plus mini buatan sambung. Oh. Cek. Niki, nggih monggo iki ada mriki. Kadose niki Win. Oh, Mboten muni nggih. oh ngoten niki. Oh, kok nemen? Oh, Berarti positif pilek nih nggih. positif pilek. Lo, Oh, niki positif. oh yo pilek makane. Oh, ngoten nggih. Wong irunge mesti ro iki iki opo? Oh, tapi itu Pun susu iki, Pak. Pun dhuwur-dhuwur rada sak menten lho. Oh, ngeten nggih. Susu ini mulai anu. Waduh. Kok pas Ate kembung gede. Oh, iya. Mungkin kalau susah obat ya. Iya. Obat pilek kalau obat kembung ini. Ya. Sambung ada obat pilek. Nggih. Pak Menteri berarti nggih. Pak Menteri jangan apa anu Budak. Teng. Mboten sios disuntik berarti Pak. Nggih. Mboten sios disuntik. Ah, disuntik, nggih suntik rien, disuntik rien, ya. Waduh disuntik. Napane niki sing disuntik? Sing disuntik niku mriki. Paling mak. Kelek ini. Tapi ada ngomong kok mambu. Saken kancane. Saat ini mah, Suntik ini suntik apa niki, Dok? Oh, ini biasa. Biasa. Ini pun alit niki. Biasa. Jarumnya sama alit. Apa nih Pak Menteri? Oh, niki. Nggih. Nah, niki lah Infus ya, double infus. Sambal infus niki biasa tambah infus niki ya. Lengkap nggih anak Oh, niki. nggih, lengkap niki. Wonten mawon napa mawon. Nggih, enten graji, enten napa mawon. Oh, nggih. Kikir. Iki kalau paling obat, Oh, ini obat. kan satu hari itu 7 kali minum ini, ya. Satu hari 7 kali, ini sedaya kita rasakan kan, ya. Dalam satu hari nopo? Oke, buatan satu hasil ini. Satu hari. Jadi satu hari 7 kali. 7 kali. Satu kali di sak minuman itu 7 ngeten iki. Oke, hitung ngeten, hitung. Hitung ngeten. Nah, ini pilih ini ya. Cendang marah, ya, cendang marah, jadi sehat ya. Jodoh ya, jodoh sehat. Tapi sehat. Ini sampun nggih, kalau lebakan nopo? Oke, monggo. Ampun. Tapi sehat. Mas sakit jantung. Kamu direkan mau Ojo direkan. Kayaknya lho. Pak Menteri alate koyo ngene iki medeni ngene. Kaya wong kate iki Pak Menteri ta tukang bangunan ngono. Alate medeni ngene. Ngene Mak, bahasa kiri ku jarno, lewis saras. Mosok wong loro ngene iki, wong loro ngene iki gak direken. Ya wes ya. Jarno ya. Ya. Aku saking ngemisakaken, untung aku dicak gendut Mang Redi. Anjane awakmu iku termasuk baik hati. Lo yo kabeh hati tok.
aku saking seaken, nek gak aku yo tak ucap-ucap nang kali kono. Yo, aja tak. Sopo? Ngeten nanti manpandoke pun teman-teman. Nggih. Soalnya kan umbele logur gitu. Lagi mulai pilek. Pilek sama. Nek pilek gak apa mesti nganu. Wis mugi jodoh ya. Jodoh yo. Oh nggih. Kita apa mantri kalau damelaken weh damel rumiyin Oh, ya. betul, betul, Saya mboten ah. Mboten usah Masuk, masuk. Kulo badhe masuk. Oke, Mas Gun. Nggih, nggih, monggo. Mungkin buruane opae sama dalem. Nggih, ten kula. Oh, ngoten. Nggih. Oh, nggih, nggih. Apa dihubung Monggo, monggo. bubuan buru yo apa ya santai. Tak mboten apa mantri sih. Iya, iya, Iki Dit. iki Buruan ada, Dit, ya. Iki kon supe pilih. Iya, Iki men supe. Iya. Waduh. Apa ini nak obat yo ini. Wis alhamdulillah wis mari mak tak terima ngomahe kan. Wis mari. Gimana tuh? Wis mari Mau di piro Pak Mantri. 47,5. Itu setengah opo. Itu mungkin 500.000. Gelem tak? Kita sangkano itu setengah. Mikir 2.000. Oh, alah Kita ya. sangkano itu setengah koplak. Ora. Ora ya. Tapi sono oleh suntik. Ya, alhamdulillah rada iya Tapi obat iki aku sih ini sing rada. Oh, iki obat anu iki, obat zaman biyen iki. Bocor iki jangan iya. tapi cariku dulu waras dek lambe dek weteng obat kayak ini Bocor iya. Ya ora apa-apa, jane iki komponane Pak Mantri. Aduh, iki. Tak turutane. bener Pak Mantri ya oleh koplak dek obat kayak ini Ya mari ini anu mak kan wis mari periksa barang kan. Iya. Ya mang wis bisa tak kupil kan. Ya mari ini mak ngaso ya Iya. istirahat to. Sedang bahas sakil mulai. tapi janu ojo dikei jatah lho Pak Ya wis ora tak kei wis. engko lek ono medhok aku wis ojo mak Ya wis mang ngaso aku tak pamit. Ah Ya wis. ngaso. Ya wis. Ya ndak apa-apa mak. Ya. Wani ya. Ya, Wani mulai sing akeh. Ya ya ya. Maki wijet rada loro titik. Kalau loro pikir belum tengah.